cile glempangan HP-nan. Heh. Cile saya kan HP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana nih channel gue judi Jerman. Oke lor, ini ceritanya arep gawe konten sing lagi viral lor, gawe roti tombol login tau apa iku. Iki keserane iki arep ne pasar sik lur mbek bocil-bocil tuku bahan-bahane. Wis tak melune sore sik mbek bocil-bocil. Halo. Biaran aja lur. Iki OTW nggone pasar Kranji lur, pasar tonggo desa. Pasar jarahnya kangge kain-kain unik Kranji dan bahan makanan pokok. Kita melewati jembatan perbatasan lur. Pas wis nyampe iki. Yo. Oke, nyampe lur, bocil-bocil langsung be menjero pasar sih. Lewat di pasar ini. Panas, nyinyir-nyinyir. Pasar Kranji rame. Nyampe antri iki tempat sing tak gone tuku blonjo lur. Iki tempat macam kue-kuean lengkap, terus plastik-plastikan, wadah-wadah, pokoknya apa kotak bok-bok lengkap nek iki lur. Iki nek gone pasar Kranji jero wong nek ngarani ya gone Mas Ali ngono. Mari. Halo. Ibu coklat. Coki-coki, Pak. 3.000 mau dibagikan. Iki piye carane? 3.000. Mulai lur, wis mari tuku. Iki arek mulai. Iki bahan-bahane lur. Sedak kuwi. Margarin, terus iki susu. Tepung. Terus. Margarin. Permen. Engko saya kurang minyak lor, engko mari jumatan tukune ambe coklat. Oke lor, iki wis mari jumatan. Iku mau ya wis mari tuku minyak karo coklat tapi gak tak kon soteng. Iki langsung naker bahan-bahannya sing ape digawe roti lur. Nakere ya timbangane swangar timbangan opo ngene iki. Gak duwe timbangan kanggo kue-kue ngono ku. Dadi ya wis ngene iki wis. Opo anane ala kadare pokoke nekat nggih konten sing lagi viral roti kromboloni iki lur. Delok ae seruane lur. Oke lur, iki bahane sing arep gawe roti viral apa? Mau krombolonin. Iya. Iki ana margarin, permipan, ragi, susu, tepung terigu. Engko isinane coklat ngene bae. Nek gawe kesuwen iki kan iso dipludut engko mek gula mek minyak. Iki telure kurang garame. Iki bocil gawe jiko. Iki seumur-umur gak tau gawe roti lur. Iki langsung gawe. Engko nek jadi tak kak delok ae lur ya. Roti viral, roti apa? Krombolonin. Krombolonin. Wis mbah jenenge apa kok bingung. Oke lur, kita langsung ae dieksekusi tepunge. Terus iki telure. Mau aku ari ngejaji. Anu
Masih guys susune. Saya di se. Ki kadoe opian diutek mbak sendok bae iki lho. Kadoe opian diutek mbak sendok. Kono mana sih susune? Memang iki lho. Susune. Nah. Kape. Yo. Oke, ini kape kape. Wis diutek-utek ngene wis, mbok dadi boga iki. Ya ora apa oke, seperapat sedok belor. Siki. Podo ya seperapat. Terakan. Siki mulai. Ya pengin gede ya tukang telur mulai mana. Masa awet tapi. Tangan. Sing aku terus nek iki nih video nih. Tak sengko tak gak bawa apa tak gak sampah. Lapo bening ora. Di margar ini. Kalau garam ini. Langsung bae tangan bae mergo tangan kowe siji. Sangat Ulen iki lur, tangan bae. Stay halal. Wong India. Kele kele. Coba ngomong. Kencer. Kakan susu lur. Wes lebono meneh. Hop. Wes maklum lur, gak tau nggih roti seumur-umur, seumur hidup iki gek nggih roti. Iki olesane iki lur. Olesane piye ya. Bocile di kawan nunggu 1 jam ketemu goni gak sabar lho bocile kemen nang goreng jerene nang lindiri. Bocil bocil entah ini sampai jam loro saiki jam piro isan kurang piro masih jamnya kurang piro kurang gak ngerti. Wis iki bocil-bocil gak sabar wis langsung gulung wae rene. Ada plastik kan? Ada kan ya. Gue tepung ah. Kayak ada
Bagian bawah itu tau gak ikuin? Tau loh. Ini kan bagian gawah ini, Bian. Oh, ini, ah, wesh. Aku bagian ini, karo ya kan. Coteng tak juga ngewe. Coteng. Alat sana nih lor, kadwe. Ini apa adanya? Wesh, buat hati boka, wesh. Telak nih lor. Sangat kontak roh ya roti ya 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 Keteni. Apa perlu Mustafa enak ya? Enak, kelamaan. Seminggu kau nek nek. Batay. Nek macam jelek juga. Sepurane lor nek kapan ana suarane bocil-bocil berisik. Dengan menenggak film rekone kepo delok gawe roti viral iki lor. Maklum ya celik tapi ya piye meneh gak apa sing penting gak ganggu. Oke wayang ngiris lor. Oke diiris. Ah meneh-meneh. Eh. Masih hilang di. Ya kok bayi. Ya sebek tangan pelor resik enggak apa. Aku belum. Ini tangan aja. Sepurane mana lur mau suara berisik cacilik saya iki lha kok ana suara berisik ana topeng monyet lewat lur dadi ya wis maklumi pe lur kenalan juga kenalan ini jalan oh iya sing mari digulung iku ditaleni lur. Iku mau wis mek blarake klopo sing sek teles di sisi tipis dadi lemes gak kaku amung kokok lur. Ya amane mak dadi mas ke dipenuhi minyak gak kopo gak bakal ambyar. Oke lor, iki wayang nyeting kompor isi bareng ini kareng goreng cus.
iki wajane dicepakno ngene. Iki kita kak ini mendisan. Wae goreng lor, boh tadi buka iki. Jatuh. Tadi dulu mikir-mikir aja gak kena, mikirin enggak. Mikir sih, sih bajil bajil. Tidak lagi yang tidak. Nek, muri mana sih? Iya, tahu. Ternyata gagal. Ternyata gagal. Mali ilor. Hasilnya kurang kosong kape. Tapi anak jadi. Kena. Kamu ini nak jadi. Jangan kok kecemplung ambil ini. Oh, dua kan ini barangnya nih. Plus. Ini ada lali. Wes, wes. Nasi lor. Bisa minyak ya, minyak. Hey. Oh my god. Api sing gede. Dilapis-lapis ya. Ah, guys, yang raksasa. Jam sih, guys, yang raksasa. Mari wae bolongi anu, itu kok joja wis ta. Bos. Dia nene. Kromboloni iki gawe seumur hidup gak tau ge roti lho iki kok gawe jare kok enak. Engko di review ban bareng ya. Iki hasilnya. Iki lho hasilnya Ron. Iki ono isinan coklat doan. Oh iki macam-macam ono coklat ono sengku wis. Ini kita review nih bebo cil. Nah, namanya. Apa sih? Kemudian.
Coklat langsung. Karek kita akan ikut ngejar kali ini. Tali ini. Enak. Sukses. Enak. Gak apa-apa kena dipangan ini. Enak lor, sukses ternyata. Gak sia-sia. Tapi ini gawe mana wis mau kang Rejau. Mateng sampai tuh jero lor iki. Ana isinane. Ana main parek mau, mana krau. Ini dadi wake nang rasane marki lho. Enak ta? Enak yo. Enak. Sukses. Pasok asin-asin ya. Harus manis. Ini pakai ibu yang mana? Saya nggak suka mbak mau. Ben juga ibu yang happy ya. Aduan tepungnya wakil. Bajil lah, Mak. Ayo bajil lah, Mak. Review, oke. Mak, Mak. Din, Thailand. Ayo ikutan. Damai nambil satu. Damai. Namae. Ah, mana? Piye Din, rasane Din? Manjon. Mantap. Yo wis mancen ta sing ana. Piye lho, ke? Enak. Enak, piye? Enak. Mantap yo. Gak sia-sia yo. Piye-piye? Hah? Enak. Piye li? Enak ini. Me, tangan. Wis, entek karek iki tok wis dikruyuk wong sak menake. Aku iki mir-mir gak dadi ternyata dadi. Ayo. Oke lor, sampai ning video keseruan gawe roti sing viral, roti Romboloni. Sing nang Facebook, YouTube ternyata berhasil, rasane enak, akeh sing seneng, langsung ngeludes. Salahno mana lo rojo lali di-subscribe channel YouTube Yudi Jerman, di-like, di-komen, dikasih saran-saran lor nek iso tak lakoni lek gak iso sepurane. Ditunggu ujung siaran liyane lor. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.